Nah, adik jenengan pirang dino, Mas? 10 hari. Tapi semari total. Alhamdulillah. Ijek pemulihan mungkin ya. 10 hari iki ijek pemulihan, Mas. 14 kok. Kan dia kerja di toko tuh. Anida kembali. Anida. Anida. Oh, jadi apa, Mas? Karyawan biasa. Ada apa? Adik kandung. Adik IP. Oh, adik IP. Oh, iya iya. Anida, kapan wis suwi? Oh, bentar. Aku sering tukar Anida. Adik IP iki berarti sama adik saka bojo jenengan ya. Nah, sampeyan. Adik bojo. Sampun. Endahe rada dhuwur. Sampeyan jenengan atang mriku kan. Jenengane nang. Oh, dhewe mung putih. Dhuwur. YouTuber. Wetan.